Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammu taslim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wa sahil akhlaqana bil hilmi waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah wa ba'du. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bibarakatihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Dilanjut ya. Suwi libure ini. Muhakkamatin fama tabqina min syabahin lidhi shiqaqin wa ma tabghina min hakami ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Muhakkamatin iki dadi naate ayatin. Muhakkamatin kang jelas maknane. Fama tabqina mongko ora ninggal apa ayatu hakin di muhakamatin niki mau dados naatipun redaksi ning nadom-nadom sedurunge sing rupane ayatu hakin. Jeleng ora kowe? Ya, iku dadi naate redaksi ayatu hakin ning dhuwur kae. Loncat pirang-pirang nazam di kumpulan. Fama tabkina ora ninggal apa ayatu hakin min syabahin ing keserupaan. Min syabahin ing keserupaan lidhi shikokin keduwe wong kang duweni napa nggih khilaf atau musuhi. Lidhi shikokin keduwe wong kang duweni khilaf. Wa ma tabghina lan orang golek ora nuntut apa ayatu hakim min hakamin ing hakim seorang pengadil. Muhakkamatin utawi lafat muhakkamatin al-lughatu utawi iki iku bahasane. Muhakkamatin utawi lafat muhakkamatin yahtamilu iku member apa muhakkamatin ayakuna ing yen to ana apa muhakkamatin minal hukmi iku saking al hukum. Ai ju'ilat keseden dadekake apa ayatu hakin hakimatan ing perkara kang ngukumi bi'tibari annal ahkama lawan milang-milang sak temene pira-pira hukum tukhadhu iku den alap iku den jupuk apa al ahkam minha saking ayatu hakin. Di redaksi muhakkamatin itu nanti akan ada beberapa opsi. Unsur katanya itu berasal dari apa sebenarnya? Yang pertama dijelaskan oleh Syekh Khalid Al-Azhari, muhakkamatin niku bisa jadi berasal dari al-hukum. Dimana kalau kita ikutkan dari masdar al-hukum, maka ayatu hakin atau ayat-ayat Al-Quran itu seakan-akan dia sebagai seorang hakim, seseorang yang menentukan sebuah hukum. Dengan melihat bi'tibari annal ahkam tu'khadhu minha, karena bagaimanapun
Di dalam ayat Al-Quran itu banyak sekali hukum-hukum syar'i yang diambil untuk umat manusia. Banyak sekali hukum-hukum syar'i yang diambilkan dari ayat-ayat Al-Quran. Sehingga redaksi muhakkamatin ini bisa jadi opsinya dia itu bisa berasal dari kata al-hukum. Sehingga maksud di sini adalah ayat-ayat tersebut ju'ilat hakimatan. Ayat-ayat tersebut dijadikan sebagai ayat yang memberikan sebuah hukum. Au minal hikmati utawa saking hikmah, saking master hikmah. Kalau tadi ada yang mengatakan minal hukmi, bisa juga atau bisa jadi muhakkamatin itu asalnya dari al-hikmah. Lah kalau kita ambil redaksi muhakkamatin dari redaksi al-hikmah itu maksudnya seperti apa? Aiju ila tegese den dadekake apa ayatu hakim. Aiju ila tegese den dadekake apa ayatu hakim hakimatan. Hakimatan ing perkara kang bijak. Listimaliha krana mengkune ayatu hakin alal hikami ing atase pira-pira hikmah. Nah, di redaksi muhakkamatin itu bisa jadi berasal dari masdar al-hikmah. Sehingga kalau kita ambilkan dari masdar al-hikmah, maka maksudnya seperti apa? Maksudnya ayat-ayat Al-Quran itu dianggap sebagai ayat yang begitu bijak karena mengandung banyak sekali hikmah di dalamnya. Au minal ihkami, utawa saking masdar al-ihkam, ahkama yuhkimu ihkam. Atau bisa jadi muhakkamatin itu berasal dari masdar al-ihkam. Nah, kalau diikutkan dari masdar al-ihkam, maka maksud ayat tersebut seperti apa? Aiju ila tegese den dadekake apa muhakkamatin apa ayatu hakin. Aiju ila tegese den dadekake apa ayatu hakin muhkamatan. Muhkamatan ing ayat kang jelas maknane. Muhkamatan ing ayat kang jelas maknane bihaitsu la tahtamilu. Ing dalam sekirane ora memper, ora mengku apa ayatu hakin an-naskha ing nasakh wa tabdilalan diganti wa tanaqudolan kontradiksi. Apa jenenge kontradiksi? Ya ada ayat-ayat itu dihilangkan atau dijauhkan dari yang namanya kontradiksi. Itu maksudnya nggih bisa jadi makna dari satu ayat dengan ayat yang lain itu bertentangan. Dijauhkan dari itu semua. Au minal hikmati, au minal hakamati. Au minal hakamati utawa saking al-hakamah. Atau bisa jadi muhakkamatin itu berasal dari hakamah. Bi fathataini kelawan fathah loro. Aiju ila tegese den dadekake apa ayatu hakim mumtani'atin ing pira-pira perkara kang kacegah mahfudzatin kang den reksa minat tahrifi saking ngowahi. Minat tahrifi saking ngowahi. Atau kalau redaksi muhakkamatin itu berasal dari kata hakamah, ya maksudnya ayat-ayat Al-Quran itu adalah sesuatu yang dijaga dari perubahan. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Keontentikannya masih terjaga. Gak ada yang bisa merubah keontentikan Al-Quran. Masih orisinil hingga sekarang. Dengan bukti banyak sekali para penghafal Al-Quran. Itu juga cara Allah untuk menjaga agar Al-Quran ini tidak diselewengkan, tidak dirubah. Beda dengan kitab-kitab samawi yang terdahulu seperti Injil atau Taurat atau Zabur. Itu sudah mengalami perubahan. Yang melakukan juga umat mereka sendiri.
Tapi kalau Al-Quran tidak, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun. Allah akan menjaganya sendiri ya, dengan berbagai macam cara ya. Salah satunya banyak sekali umat Islam ini yang menghafalkan Al-Quran. Itu juga salah satu cara Allah untuk mempertahankan keaslian Al-Quran. Fama tabkina utawi maknane fama tabkina ai fama tatrukna. Iku tegese fama tatrukna, ora ninggal apa ayatu hakim. Min syabahin, lafat min syabahin jam'u syubhatin. Iku jamae lafat syubhah. Wahya utawi syubhah atal bisu iku malsuake. Syubhah itu memalsukan. Wazi utawi maknane zi iku bimakna sahibin, iku kelawan nganggo maknane lafat sahib, wong kang duweni. Dadi niki di sing diarani afal khom ka afal khamsah, asma sittah atau asma khamsah. Apa iku nek nandom iku? Piye? Farfa biwawin wansiban nabil alif wajrur biyain mamina asma asif min daka zu in suhbatan abana. Min daka zu termasuk asma asif, asma sittah iku adalah zu. In abana suhbatan, in suhbatan abana jika menjelaskan makna suhbah atau kepemilikan. Jadi zi sing maknane wong kang duweni iku termasuk asma sittah. Nanti i'rabnya kalau rofa pakai wawu, kalau nasab pakai alif, kalau jar pakai ya. Wasyiqaq utawi lafat asyiqaq al khilafu iku khilaf. Wa tabghina utawi maknane tabghina tatlubna iku tatlubna. Di maknane tabghina iku golek, nuntut. Wal hakami utawi maknane al hakami bi fathataini kelawan fathah loro, al hakimu iku hakim, juru pengadil, wasit. Al-i'rabu utawi iki iku i'rabe muhakkamatin utawi lafat muhakkamatin na'tu ayatin iku dadi na'ate lafat ayat. Fama utawi lafat fama harfu nafyin iku huruf nafi, tabqina utawi lafat tabqina tubqina macane tubqina. Tubqina utawi lafat tubqina bi dhammi ta'i kelawan diwaca dhammah ta'i al-fauqiyati kang bangsa dititik dhuwure, wa kasril qafi lan diwaca kasrah qafi, fi'lun iku fi'il wa fa'ilun lan fa'il. Wa dhamiru utawi dhamir lil ayati iku kedue lafat ayat. Jadi tubqina dhamire mau balike ning lafat ayatu hakim. Min utawi min zaidatun iku tambahan, ora usah dimaknani nek tambahan. La ta'ala ku ora gumantung apa min bisain kelawan suwiji-wiji. Syabahin utawi lafaz syabahin bi dhammil mu'jamati kelawan diwaca dhammah huruf kang den titik, syubahin macane ya. Syubahin bi dhammil mu'jamati. Wa fathil muwahhadati lan diwaca fathah huruf kang dititik siji. Titik siji berarti ba. Min syubahin muhakkamatin fama tubqina min syubahin. Macane ngono. Maf'ulu tubqina iku dadi maf'ul bihi tubqina. Lidhi utai lafat lidhi bi kasri lami kelawan diwaca kasrah lami wa dzalilan dzali al mu'jamati kang den titik. Jarun iku kang ngejerake wa majrurun kang den jerake. Muta'alliqun iku berhubungan bi syubahin kelawan lafat syubah. Syiqaq
Syikakin uta lafat syikakin mudhafun ilaihi iku dadi mudhaf ilaih. Wa ma utawin ma. Wa ma utawi ma nafiyatun iku nafiake. Tabghina uta lafat tabghina bi fathhi ta'i kelawan diwaca fathah ta'i al fauqiyati kang bangsa titik dhuwure wa sukunil muwahhadati lan disukun huruf kang dititik siji wa kasril ghaini lan diwaca kasrah ghaini tabghina al mu'jamati kang den titik ma'tufun iku den atofake ala tubqina ing atase lafat tubqina. Min utawi min zaidatun niku tambahan la ta'allaqu ora gumantung apa min bisain kelawan suwiji-wiji hakam. Hakami utawa lafat hakami bi fathataini kelawan diwaca fathah loro maf'ulu tabghina iku dadi maf'ul bihi lafat tabghina. Saiki maknane bet. Wa makna baiti utawi maknane bet anna hadhil ayati iku sak temene ikilah rupane pira-pira ayat. Ikilah rupane pira-pira ayat. Muhkamatun iku jelas maknane. Hakimatun tur kang ngukumi. Hakimatun tur kang ngukumi nasiratun. Nasiratu ahlil haqqi. Di idhofah kemawon nasiratu ahlil haqqi. Kang nulungi ahli kebenaran. Muzilatu syubahi ahli dhalali. Kang ngilangake pira-pira keserupaane utawa pira-pira malsuakene ahli kesesatan. Fama yabqa mongko ora tetep. Fama yabqa mongko ora tetep biha ing dalam ayatu hakin subhatun apa pemalsuan atau keserupaan li sahibi khilafin kang tetep keduwe wong kang duweni khilaf. Wa ma tatlubulan ora golek apa ayatu hakin hakiman ing pengadil. Hakiman ing pengadil yahkumu kang ngukumi sapa hakim ala mukhalifil haqqi ing atase wong kang nulayani kebenaran li zuhuri barahiniha karena pertelane pira-pira dalile ayatu haqqin alaihi ing atase mukhalifil haqq. Alaihi ing atase mukhalifil haq. Dadi maknane nazam niki wau sing diwaos nggih muhakkamatin fama tubqina min syubahin lidhi shiqaqin wa ma tabghina min hakamin. Niku maksudnya napa? Maksudnya ayat-ayat Al-Qur'an niku adalah sesuatu yang sudah jelas maksudnya dan jelas maknanya. Ayat Al-Quran adalah ayat-ayat yang banyak membawa hukum-hukum syar'i. Ayat-ayat Al-Quran adalah ayat-ayat yang selalu memberikan pertolongan kepada ahli-ahli kebenaran. Ayat-ayat Al-Quran juga adalah ayat-ayat yang senantiasa menghilangkan segala bentuk keserupaan yang disangka oleh orang-orang yang tersesat. Jadi kalau kita lihat bahwasanya ayat Al-Qur'an itu bagi orang-orang yang membela kebenaran, ayat Al-Qur'an adalah ayat-ayat yang menolong mereka. Kemudian kalau kita lihat ayat-ayat Al-Quran bagi para musuh-musuh Al-Quran yang selalu menentang Al-Quran, itu justru ayat Al-Quran itu adalah ayat yang selalu menghilangkan keraguan-keraguan atau keserupaan-keserupaan pada diri mereka. Sehingga tidak ada lagi keserupaan dalam ayat Al-Quran, ketidakjelasan dalam ayat Al-Quran bagi orang-orang yang menentang ayat Al-Quran. Tak perlu kamu cari lagi
Siapa yang akan mengadili apakah musuh-musuh Al-Quran itu butuh diadili sehingga mana yang benar mana yang salah, nggak perlu. Wa ma tatlubu hakiman, nggak perlu hakim lagi, nggak perlu wasit lagi. Ayo kita datangkan wasit, mana yang benar, nggak perlu. Mengapa kok nggak perlu? Karena dalil-dalil dalam Al-Quran itu sudah jelas. Jadi nggak perlu kita datangkan seorang pihak ketiga yang menjadi hakim untuk menentukan siapa yang benar, siapa yang salah. Jadi ayat Al-Quran sendiri sudah dengan dirinya sendiri itu bisa membuktikan bahwasanya orang-orang yang menentang Al-Quran itu salah. Jadi redaksi ini mau jelasno nek ayat Al-Quran itu intinya memang sesuatu yang tidak bisa dilawan oleh musuh-musuh yang menentang Al-Quran. Makanya banyak sekali kemarin dijelaskan kalau ayat Al-Quran itu adalah sebuah mukjizat Kanjeng Nabi sing ngeluwihi mukjizat nabi-nabi liyane. Karena Al-Quran itu bisa dirasakan oleh orang-orang yang saat itu bertemu dengan Kanjeng Nabi, dan juga orang-orang yang sampai saat ini percaya dengan Nabi meskipun tidak pernah bertemu dengan Nabi Muhammad. Berbeda dengan mukjizat-mukjizat nabi-nabi terdahulu yang hanya bisa dipercaya oleh orang-orang yang saat itu hidup, seperti mukjizatnya Nabi Musa bisa membelah lautan. Maka yang saat itu percaya ya orang-orang yang pernah melihat lautan terbelah. Nah, sedangkan umat-umat selanjutnya ya banyak sekali yang mengira itu hanya mitos belaka dan lain-lain, karena mereka tidak melihatnya secara langsung. Beda dengan Al-Quran. Al-Quran dirasakan umat-umat yang hidup bersama Nabi, dan juga dirasakan oleh umat-umat Muhammad yang hidup setelah Nabi Muhammad. Bahkan banyak sekali ayat-ayat ayat Al-Quran yang menjelaskan wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratim mim mithli. Kalau kamu ragu dengan apa yang diturunkan aku Allah kepada hambaku Muhammad, maka cobalah kamu datangkan satu surat saja yang menyamai ayat Al-Quran. Tidak akan ada yang bisa. Sampai-sampai kalau di ayat surat Al-Isra tadi yang baru kita baca, Cahaliyah mau kulla in ijtama'atil insu wal jinnu ala ayyatu bimithli hadzal qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira. Muhammad, katakanlah, andaikan manusia dan seluruh jin itu berkumpul jadi satu, saling tolong menolong, mereka bertekad untuk membuat Al-Quran la ya'tuna bimislihi, maka mereka tidak akan mampu membuatnya meskipun mereka saling tolong. Jelas dengan ayat Al-Quran surat Al-Isra engko dibukane. Nek ora salah kok ketoke mau maca ayat kuwi kok. Nggih. Qul la in istama'atil insu wal jinnu. Katakanlah wahai Muhammad, la in istama'at, andai saja berkumpul al-insu manusia wal jinnu dan jin ala ayatu bimithli hadzal Quran, mereka berusaha untuk mendatangkan yang semisal Al-Quran, la ya'tuna bimithlihi, mereka tidak akan mampu mendatangkan semisalnya, walau kana ba'duhum li ba'din dhahira, meskipun di antara mereka saling tolong gotong royong gawe Al-Quran, kabeh menungso kabeh jin, ngono wae ora bakal iso. Apa meneh ceritanya Musailamah Al-Kadzab. Tahu diceritani Musailamah Al-Kadzab? Podo aku ora tahu. Ya Musailamah Al-Kadzab itu mengaku menjadi seorang nabi, kemudian dia mencoba mendatangkan beberapa ayat seperti ayat Al-Qur'an. Nek ning kene wa arada ayatiya bi Qur'anin yusbihul Qur'an faqala fi mu'aradati suratin naziat wat tahinati tahna wal ajinati ajna wal khabizati khubza. Ajinat iki gawe wong adonan roti, khabizat iki wong sing gawe roti.
Iso ngekakno tapi sing modele ngono-ngono kuwi. Ketoke padha tapi ora ono isine, kopong maknane. Intine banyak sekali di dalam ayat Al-Qur'an yang menentang para orang-orang yang tidak percaya Al-Qur'an, ditentang untuk mendatangkan ayat Al-Qur'an. Mereka tidak akan mampu, sedikit pun tidak akan mampu. Wa fil baiti lan iku tetep ing dalem bait jinasun utawi jinasul istiqaq utawi jinas istiqaq. Wa radul ajzi lan batik radul ajzi ala sadri ing atase ngarep. Balikake mburi ala sadri ing atase ngarep fi qaulihi ing dalam dawuhe Al Imam Al Busiri muhakkamatin wa hakamin. Kiradul ajzi ala sadri unsur katane sama, ana hak, ana kaf, ana mim. Wa fi qouli lan ing dalam dawuh Al Imam Al Busiri tubqina wa tabghina. Lafaz tubqina karo lafaz tabghina. Al jinasu utawi jinas al muharraf kang den apa jenenge den slewangake. Jinas muharraf. Terus mahuribat qattu illa adamin harabin a'dal aadi ilaiha mulkiyas salami. Mahuribat ora den tentang apa ayatu hakin ayat Al-Qur'an qattu ing dalam babar blas illa ada angin kejaba bali illa ada angin kejaba bali min harabin sangking kesusahan a'dal aadi sapa wong kang banget musuhine sangking pira-pira musuh. A'dal aadi sapa wong kang banget musuhine sangking pira-pira musuh. Ilaiha marang ayatu haqqin mulkiyas salama hale wong kang nglemparake perdamaian, nguncalake perdamaian. Al-lughatu utawi iki iku bahasane. Mahuribat utawi maknane mahuribat ay uridat tegese ora ditentang. Qattu utawi lafat qattu dzarfun iku dzaraf. Listighraqil madhi keduwe makna ngentekake mangsa kang wis kliwat. Tidak pernah sama sekali. Wa ada utawi lafat ada ay roja'a tegese iku roja'a bali. Wal harabu bi fathir ra'i kelawan kawaca fathah ra'i. As-salbu iku as-salbu mingkaulihim saking dawuhe wong Arab, saking ucapane wong Arab, harabtur rajula haraban salabtuhu. Rupane lafat harabtur rajula haraban salabtuhu. Wal muradu utawi kang den karepake guna ing dalam kene panggonan asyiddatu iku kesusahan. A'dal aadi utawi maknane a'dal aadi ay asyaddu iku tegese banget, paling banget, hirson apane semangate alal muadati ing atase musuhi. Wal aadi utawi lafat al aadi jamu adain iku jamae lafat a'da. Wa a'da ono lafat a'da jam'u aduwin iku jamae lafat aduwun. Fa huwa utawi aadi jam'ul jam'i iku jamae jama'. Di aduwun jamae a'da dijamak kene dadi aadi. Berarti aadi iku jam'ul jama'. Wassalabu utawi lafat as-salabu bi fathataini kelawan diwaca fathah loro alistislamu. Alistislamu iku nampa walingkiyatu lan tegese manut.
Al-i'rab utawi iki iku i'rabe ma utawi manafiyatun iku nafi'ake. Huribat utawi lafat huribat bi dhammil ha kelawan diwaca dhammah hae al-muhmalati kang ora den titik. Wa kasrir ra lan diwaca kasrah ra fi'lu madhin iku fi'il madhi. Mabniyun kang den mabniake lil maf'uli kedue maf'ul. Diwaca nganggo mabni lil maf'ul utawa istilah lainnya mabni majhul. Wa naibul fa'ili utai naibul fa'ili dhamirun iku dhamir mustatirun kakasipun fihi ing dalem huribat. Fihi ing dalem huribat. Dhamire mustatir, fa'ile rupa dhamir mustatir. Ya'udu kang bali apa dhamir ila ayatin marang lafat ayat. Qattu utai lafat qattu bi fathil qafi kelawan diwaca fathah qafi wa dhammit ta ilan diwaca dhammah ta al musyaddadati kang ditasydid muta'alliqun iku berhubungan bi huribat kelawan lafat huribat. Illa utawi illa harfu ijabin iku huruf ijab. Ada utawi lafat ada bila aini kelawan ain wa dalilan dal al muhmalataini kang ora den titik karone. Fi'lu madhin iku fi'il madhi. Min harabin utawa lafat min harabin bi fathil ha'i kelawan diwaca fathah ha'e war ra ilan ra'i al muhmalataini kang ora den titik karone muta'alliqun iku berhubungan iku gumantung bi ada kelawan lafat ada. Wa min utawi min ta'liliyatun iku bangsa ta'lil, bangsa alasan. Iku berarti mau min maknane illa ada ing kejaba bali sapa kejaba bali min harabin krana susah. Min harabin krana susah. Mine mau maknane krana. A'da utawi a'da bil kasri kelawan diwaca pendek. Fa'ilu ada iku dadi fa'ile lafat ada. Al-a'adi utawa lafat al-a'adi mudhafun ilaihi iku dadi mudhaf ilaih. Ilaiha utawa lafat ilaiha muta'alliqun iku berhubungan iku gumantung bi ada kelawan lafat ada. Wa dhamir utawi dhamir lil ayati iku kedue lafat al-ayat. Mulkiya utawa lafat mulkiya bi dhammil mimi kelawan diwaca dhammah mime wa sukunil lam lan diwaca sukun lame wa kasril qaf lan diwaca kasrah qaf halun iku dadi hal min fa'ili ada sangking fa'ili lafat ada. Assalam utai lafat assalam bi fathis sini kelawan diwaca fathah sini al mumalati kang ora den titik. Wal lamilan lam mudhafun ilaihi iku mudhaf ilaih. Wa maknal baiti utai maknane bait iku anna hadhil ayat iku sak temene iki rupane pira-pira ayat. Ma'arodo iku ora bisa nentang. Ma'arodo iku ora nentang. Ha ing ayat Al-Qur'an mu'aridun sapa wong kang nentang. Illa roja'an kejaba bali sapa mu'arid minasyiddati krana kangelan mustasliman hale wong kang nampa mungko dan tur wong kang manut li ajzihi krana apese muarid an muaradatiha sangking nentang ayat Al-Qur'an. Wa fil baiti lan iku tetep ing dalam bait jinasul istiqaq utawi jinas istiqaq fi maudhi'aini ing dalam panggonan loro. Rupane fi huribat ing dalam lafat huribat wa harabin lan lafat harabin. Wa fi a'da lan ing dalam lafat a'da wal a'adi lan lafat al a'adi. Jadi sing wis kaya tak kondokno mau Imam Al-Busiri jelasno ning nazam selanjutnya mahuribat qattu illa ada min harabin a'dal a'ati ilaiha mulkiyas salam. Bahkan orang-orang yang sangat begitu menentang Al-Qur'an, memusuhi Al-Qur'an,
Ketika mereka mencoba menentang Al-Quran, tidak percaya Al-Quran, apa hasilnya? Hasilnya ia akan pulang dengan tangan kosong. Mereka pulang dengan tangan kosong. Pertentangan yang mereka lakukan kepada Al-Quran tidak membuahkan hasil sama sekali. Mereka pulang dengan tangan kosong dan mereka hanya bisa pasrah mengakui bahwasanya ayat Al-Quran itu memang benar-benar mukjizat Rasulullah. Gak bisa ditandingi sama sekali. Gak bisa ditandingi sama sekali. Jadi bagaimanapun, karena memang Nabi Muhammad SAW itu di saat itu beliau itu hidup di kalangan orang-orang kafir yang saat itu suka yang namanya bermain sastra. Sehingga Allah mencoba memberikan mukjizat kepada Nabi Muhammad disesuaikan dengan kondisinya saat itu. Hanya Nabi Muhammad itu diberi sebuah mukjizat yang bisa mengalahkan kehebatan sastra Arab saat itu. Nah, ketika saat itu Nabi Muhammad diberikan mukjizat berupa Al-Quran, di mana siapapun yang membaca ayat Al-Quran, mereka akan mengakui betapa hebatnya sastra Al-Quran. Bahkan orang-orang Arab saat itu, orang-orang kafir saat itu yang berlomba-lomba dalam sastra, mereka pun ikut mengakui kalau ayat Al-Quran itu sangat hebat sekali. Tidak mungkin kalau ini buatan manusia. Makanya gue nek kepengin ngerti mukjizat sing sebenarnya Al-Quran niku, gue kudu belajar balaghah, sinau ma'ani, sinau bayan, sinau badi'. Karena nanti kalau kamu sudah bisa paham itu, Mas, kamu baru bisa merasakan mukjizat Al-Quran dari sisi sastranya. Bagaimanapun Al-Quran itu sebenarnya itu salah satunya digunakan untuk mengalahkan ahli sastra saat itu. Sehingga yang bisa merasakan kehebatan Al-Quran saat itu ya orang-orang yang paham sastra Arab. Karena saat ini mungkin kamu belum bisa mengetahuinya hebatnya Al-Quran itu di mana. Hanya dibaca, baca tok. Kalau dari segi sastranya seperti apa hebatnya? Nah, kita perlu belajar dulu, belajar balaghah. Kayak apa kayak jenenge? Kowe pernah diajari fasahatul mufrad atau fasahatul kalimah, kalian juga pernah diajari fasahatul kalam. Apa nek fasahatul kalimah? Jeling ora? Aan diaan. Jeling ora ya? Fasahatul kalimah, fasahah itu artinya jelas. Kemudian kalau dihubungkan dengan kalimah, artinya redaksi atau diksi yang digunakan itu adalah diksi-diksi yang jelas. Jelasnya terhindar dari satu yang namanya tanafurul huruf. Giling. Apa nih tanafurul huruf? Belibet ya, belibet hu mustasjirat. Jadi redaksi-redaksi Al-Quran atau diksi-diksi yang dipakai ayat Al-Quran itu terhindar dari itu semua. Tanafurul huruf, terus ono sing jenenge mukhalafatul qiyas, tidak sesuai dengan aturan ilmu sorof. Harusnya nek contoh-contohnya nek kitab-kitab balaghah biasanya dicontohke harusnya diwaca ajallu tapi dia diwaca ajlali. Harusnya idgham malah diwaca faqul idgham. Ini jenenge mukhalafatul qiyas. Fasahatul kalimah itu tanafurul huruf, terus apa mau mukhalafatul qiyas karo ghorobah. Ghorobah niku napa? Pemilihan diksinya itu diksi yang jarang diketahui oleh orang yang mendengar. Malakum takakatum katakakuikum. Nah, itu malakum takakatum. Tahu lah. Nah, ya harusnya dia nggak pakai redaksi yang itu karena ada redaksi lain yang masih mudah untuk diketahui maksudnya. Dan ini intinya nek masalah fasahatul kalimah itu
pemilihan diksi yang tepat. Diksinya jangan pakai diksi yang jarang orang tidak tahu. Harusnya kamu pakai redaksi sing akeh wong ngerti, sehingga kowe nek ngomong langsung wong paham. Iku terhindar dari yang namanya ghoroba. Ghoroba itu maknane asing. Sing ngerti paling wong pira tok. Tapi akeh sing ora ngerti. Jadi nek kowe ngomong ya ngono, harus pakai redaksi yang mudah difaham. Kalimun nasa biqadri uqulihim. Omongi manusia, omongi audien dengan kadar kemampuan akal mereka. Biasanya yang bahasa intelek kan juga susah ya. Nek memang dia bukan orang-orang akademis. Nek gue ngomong desa ya cuma gue basa-basa sing apa jenenge reboisasi, apa jenenge ya pokoknya sing sasi-sasi ngono iku lah. Jangan pakai yang enggak gitu, kasihan yang dengar enggak paham. Terus ana fasahatul kalimah ana sing jenenge fasahatul kalam. Fasahatul kalam itu kamu harus terhindar dari tanafurul kalimat, kamu harus terhindar dari dhafut ta'lif, harus terhindar dari takkid, baik takkid maknawi ataupun takkid lafzi. Iku wis diajari. Nek tanafurul kalimat contohe walaisa qurba qabri harbin qabrun. Eling ora? Walaisa qurba qabri harbin qabrun. Nah, iku cek cara nek cara wong Jawa ya iku lelek apa jenenge laler mencelok ning pager di ngopo iku biasane nek wong-wong ngopo? Laler mencelok ning pager ditamplek makler iku nek cepet kan duwe angel ya Mas ya. Nah, ngono-ngono kuwi. Ku nek ning Arab tapi nek contone ning balaghah biasane walaisa qurba qabri harbin qabrun. Piye iku ngarepe aku lali. Blibet tapi blibete gara-gara berkumpulnya beberapa kalimat. Ada diksi banyak tapi iso gawe blibet. Laler mencelok ning pager ditamplek makler. Lor. Nah, pokoknya ngono kuwi lah aku juga ilatku meneh. Akibat loro rapati lincah iki. Jadi orang-orang yang saat itu mencoba menentang Al-Quran, tidak percaya kalau Al-Quran itu benar-benar mukjizat Kanjeng Nabi. Mereka menyangka kalau Al-Quran itu buatannya Nabi Muhammad loh. Dia ingin wis dijelasno Nabi Muhammad itu diciptakan sebagai manusia yang ummi. Nggih mboten? Gak iso nulis, gak iso maca. Oh, nulis maca wae ora iso kok iso gawe Al-Quran. Ini sesuatu yang mustahil. Dan justru ketidakbisaan Nabi Muhammad membaca dan menulis itu sebagai sebuah bukti yang jelas bahwasanya memang benar-benar Al-Quran itu wahyu Allah, bukan buatan Kanjeng Nabi. Nek Nabi ku iso maca, Nabi iso nulis, bisa jadi Nabi itu belajar maca buku-buku sejarah. Nggih mboten? Nah, terus sudah mulai ada di pikiran beliau karena beliau bisa menulis, akhirnya nulis. Oh, maca nulis ora iso kok gawe Al-Qur'an. Ketidakbisaan Nabi Muhammad maos kalih nulis itu justru menjadi sebuah bukti kalau benar-benar Al-Qur'an itu wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, bukan buatan Kanjeng Nabi. Nek kowe ora iso nulis, ora iso maca ya goblok tenan deh. Awet cilik di sekolah ana awet PAUD terus mlebu TK mlebu SD wis 6 tahun, bariku mlebu MTS setahun. Ora iso maca, ora iso nulis ya goblok tenan nek kuwi. Nah, nek Kanjeng Nabi ra iso maca, ra iso nulis iku justru malah keistimewaane Kanjeng
Kanjeng Nabi sebagai bukti kalau Al-Quran itu murni bukan buatannya Kanjeng Nabi, tapi murni wahyune Allah Subhanahu wa ta'ala. Wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu syadidul quwa. Makane ning Gua Hira iku dikon maca karo sapa? Nabi, dikon maca karo malaikat Jibril kan. Muhammad, Iqra ya Muhammad. Jawabannya apa? Ma'ana bika. Iqra ya Muhammad, ma'ana bika. Iqra ya Muhammad, ma'ana bika. Aku gak iso maca, kok maca piye? Aku gak iso maca. Kanjeng Nabi nabiyil ummi, gak iso maca, gak iso. Tapi iku keistimewaan. Iku hikmah Kanjeng Nabi digawe ra iso maca ra iso nulis ya iku mau gen terbukti nek Al-Qur'an iku bener-bener wahyu saking Allah. Lah wong-wong sing ora percaya iku mau akhirnya mencoba dan mencoba untuk menyaingi Al-Qur'an, tapi apa yang mereka dapatkan? Mereka hanya bisa pulang dengan tangan kosong. Susah jebule gawe sing padha karo Al-Qur'an. Akhirnya dia mulai ngono, ra iso kowe. Kayak mau Musallamah al-kadzab, wat tahinati tahna, wal ajinati ajina, wal khabizati khubza. Gayane kaya wan naziati naz'an. Tapi ra iso. Mereka hanya bisa pasrah, mereka hanya bisa mengakui kalau ayat Al-Quran memang mukjizatnya Kanjeng Nabi, gak iso dikalah. No. Mereka pulang dengan tangan hampa, mereka hanya bisa pasrah dan mereka mengakui kalau memang Al-Quran itu mukjizatnya Kanjeng Nabi. Mereka tidak bisa mengalahkan mukjizat tersebut. Sampai saat ini gak ono sing iso gawe kaya ya mau kaya mau ayat sing ning Al-Isra mau nggih wis dijelasno jelas-jelas kul katakanlah wahai Muhammad la inijtama'atil insu wal jinnu ala ayyatu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithlihi. Jin manungsa saling tolong menolong gotong royong gawe Al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira. Mereka tidak akan mampu mendatangkan yang semisalnya, tidak akan mampu meskipun mereka saling tolong. Gak iso Mas. Pemeneh kue-kue sing bahasa Arabe rapati iso, nahwu sorab yo serak genah kabeh. Ngono arep ngaku-ngaku dadi nabi aja. Dadi wali lah. Jono kesempatan, tapi nek dadi nabi ora ono kesempatan. Sopo ning kene sing pengen dadi wali? Raddat balaghatuha da'wa mu'aridhiha raddal ghayuri yadal jani 'anil hurami. Raddat nolak balaghatuha apa balaghahe ayat Al-Qur'an. Jadi balaghahe ayat Al-Qur'an itu bisa nolak. Nolak napa Mas? Da'wa mu'aridhiha ing dakwane wong kang nentang ayat Al-Qur'an. Jadi keindahan sastra Al-Quran itu sendiri itu sudah bisa dengan sendirinya menolak klaim atau dakwaan dari orang-orang yang menentang ayat Al-Quran. Nah, seperti apa menolaknya Al-Quran kepada klaim orang-orang yang menentang Al-Quran? Raddal ghayuri, kelawan koyok nolake wong lanang kang banget cemburune. Raddal ghayur, kelawan kaya nolake wong lanang kang banget cemburune yadal jani ing tangane wong kang natoni anil hurami saking pira-pira mahram.
Al-lughatu utawi iki iku bahasane raddat utawi maknane raddat ai sorofat. Tegese iku mengokake. Wal balaghatu utawi maknane balaghah fil kalami ing dalem omongan mutabaqatuhu iku nyocokine omongan limuqtadul hali marang tuntutane keadaan. Ma'a fasahatihi ing dalem sartane fasahahe kalam atau jelase kalam. Nah iki balaghah jelasno. Kalam nek balih niku kalam sing piye? Omongan sing balih. Cara wong Arab iku piye? Omongan sing omongane cocok karo situasi dan kondisi. Sing diomongi kok ngengkel, gak percaya, kudune dikeki sing jenenge tauhid. Semisal kowe tak kei kabar nek Kang Farih mati pomo. Padahal bengi jek guyon-guyon. Esok-esok dikei kabar nek Kang Farih tabrakan terus mati. Lah sing ngeki kabar Arya biasane ngapusi. Ora percaya gak pondok. Alah ngapusi Kang Ria mending guyon saiku ngono. Ora percaya wong aku melihat dengan mata kepalaku sendiri kok. Wong akhire dhek kondo nggawa kabar iku ngantek sumpah. Sumpah aku ora ngapusi. Billahi wallahi inna akhi. Bahasa Arab. Inna akhi sak temene dulurku. Muhammad Fari Al-Asdiqa. Bar ketabrak motor, bar ketabrak mobil, bariku mati ning nggon. Ndak etono. Lah aku wis wani sumpah kok jera percaya. Mangsamu aku rong kaji kowe ora percaya. Biasane omongan ngono. Jadi nek kowe ngomongi wong seorang ngandel ngono iku biasane mbok sumpah mboten. Alah ngapus ya. Sumpah ya sumpah. Wis kadene yo ngeyel. Mesti kan muncul omongan yang seperti itu. Padahal nek kowe kulino ora ngapusi, kowe kondo Kang Fari to mati. Innalillahi langsung ngono. Nek iki ora, alah ngapusi ngono sik. Kari sing nggawa berita area ya alah ngapusi. Ning dhek guyon. Tapi nek sing nggawa Pak Barudin Fari mati. Malah alhamdulillah. Mati. Gak jauh urip tapi dhek. Jadi balaghah iku omongan sing sesuai dengan situasi dan kondisi. Nek wonge kok sing diomongi iku ora ngeyel ya ora usah dikeki sumpah barang. Tapi nek sing diomongi ngeyel keki sumpah iki jenenge omongan sing sesuai dengan tuntutan situasi dan kondisi. Tapi omongan ini juga harus dibarengi dengan omongan-omongan sing fasahah. Jadi omongannya juga fasahatul kalam, kalimahnya juga harus fasahatul kalimah. Jadi kalam nek balik itu mesti fasahah, tapi nek kalam sing fasahah durung mesti balik. Jadi kalam sing balik itu mesti fasih, tapi nek kalam fasih durung mesti balik. Karena akeh wong kalimahnya fasih tapi tidak sesuai dengan situasi dan kondisi. Jadi nek balik itu mesti fasih, tapi nek fasih durung mesti balik. Leng-leng iku. Wal mu'aradatu utawi maknane mu'aradah al isyanu iku nekake bil misli kelawan ngumpamani. Jadi mu'aradah ning kene maksude dakwa mu'aridiha nentang Al-Qur'an niku maksudnya piye kepengin nekakno sebuah ayat atau beberapa ayat yang menyamai Al-Qur'an. Iso gak? Ka ono sing iso. Faktu bisuratim mim misli ditantang sak surat ora iso. Faktu bi asri muftarayatin ditantang 10 gak iso. Sak surat yo gak iso. Apa meneh utoh gak mungkin iso. Jin menungso kumpul dadi siji gotong royong gawe Al-Qur'an layak tu nabi mislihi. Itu pun gak akan mungkin bisa mendatangkan yang seperti Al-Qur'an. Wal ghayur utawi maknane al ghayur.
Wal ghayur utawi al ghayur sigatun iku sigat mubalaghatun kang banget-bangetake, sigat mubalaghah. Ghayur iku maknane banget cemburune. Ghayur. Nek ghafur banget pangapurane. Nek syakur banget matur suwune, banget syukure. Minal ghirati saking lafadz ghirah. Wal jani utawi manane al jani, wal jani utawi al jani minal jinayati iku saking jinayah. Yuqalu den ucapake jana natoni alaihi ngatasé wong jinayatan kelawan natoni. Ai fa'ala tegese nglakoni sapa wong bihi kelawan wong liya makruhan ing perkara kang den ketingi. Wal hurami utawi lafat al huram ahlur rajuli iku bojone wong lanang. Wahiduha utawi mufrate huram hurmatun iku hurmah. Wal hurmatu utawi al hurmah ma iku perkara la yahilu kang ora halal intihakuhu apa ngrusak ma. Al i'rab utawi iki iku i'rabe raddat utawi lafat raddat balaghatuha, raddat balaghatuha utawi lafat raddat balaghatuha fi'lun iku fi'il wa fa'ilun man fa'il dakwa utawi dakwa maf'ulu mu'aridiha. Oh ngene, maf'ulun niku dadi maf'ul bih, mu'aridiha utawi lafat mu'aridiha mudhofun ilaihi ku dadi mudhof ilaih. Radda lafat radda maf'ulun mutlaqun. Maf'ulun mutlaqun niku maf'ul mutlaq. Tasbihiyun kang bangsa nyerupakake. Ayraddan tegese nolak misla raddil ghayuri kelawan ngumpamanine nolake wong kang banget cemburune. Ayraddan tegese nolak kelawan nolak misla raddil ghayuri kang ngumpamani nolake wong kang banget cemburune. Bi fathil ghaini kelawan diwaca fathah ghaine al mu'jamati kang den titik. Wa dhammil ya ilan diwaca dhammah yae at-tahtiyati kang bangsa titik ngisore. Mudhofun ilaihi iku dadi mudhof ilaih. Min idhaf min min nggih. Terus min niku. Ngene. Min idhofatil masdari kang tetep saking idhofahake masdar ila fa'ilihi marang fa'ile masdar. Yada utawi lafat yada maf'ulu radda iku dadi maf'ul bi lafat radda. Aljani utawi lafat aljani bil jimi kelawan jim wan nun lan nun mudhofun ilaihi iku dadi mudhof ilaih. Anil hurami utawi lafat anil hurami bi dhammil ha'i kelawan diwaca dhammah ha'i wa fathir ra'i lan diwaca fathah ra'i al muhmalataini kang ora den titik karone. Muta'alliqun niku gumantung bi radda kelawan lafat radda. Wa ma'nal baiti utawi maknane bait iku anna balaghata hadhil ayati iku sak temene balaghahe ikilah rupane pira-pira ayat Al-Qur'an. Raddat iku bisa nolak apa balaghatu hadhil ayat, bisa nolak man ing wong yu'aridu kang nentang ning kene maksude nekakno sesuatu sing madani Al-Qur'an. Yu'aridu kang nentang sapa man ha ing ayat Al-Qur'an ing hadhil ayat. An mu'aradatihi saking nentang ayat an mu'aradatihi saking nentang ngene an mu'aradatihi saking nentange man yu'ariduha an mu'aradatihi saking nentange man yu'ariduha raddan kelawan nolak syadidan kang banget karaddil fahli kaya nentange wong lanang
Karadil fahli kaya nentange wong lanang al-ghayuri kang banget cemburune. Nentang yadal jani ing tangane wong kang natoni an huramihi saking pira-pira bojone fahl. Jadi sampai-sampai Al-Imam Al-Busiri itu mengibaratkan bahwasanya sastra yang dimiliki ayat Al-Quran itu dengan sendirinya bisa mengalahkan siapapun yang mencoba mendatangkan sesuatu yang hampir mirip Al-Quran. Jadi sastranya Al-Quran itu sendiri dengan sendirinya bisa mementahkan, menolak, mengalahkan orang-orang yang ingin mendatangkan sastra yang seperti Al-Quran. Dengan balaghahnya sendiri iku iso nolak wong-wong sing kepengin gawe kaya ayat Al-Quran. Yaiku orang-orang yang gak percaya ayat Al-Quran iku bener-bener wahyu teko Gusti. Mereka dikalahkan dengan kekuatan sastra Al-Quran itu sendiri. Mereka tidak akan mampu mendatangkan yang seperti Al-Quran. Bahkan diibaratkan oleh Al-Imam Al-Busiri, oleh nentang itu kaya wong lanang sing duwe bojo, bojone diganggu karo wong lanang liya. Kira-kira nek kowe dadi wong lanang, iki kowe duwe bojo, kok dicekel-cekel karo tanggamu. Kira-kira iku kowe banget ngamuke apa ora? Banget ngamuke. Oleh mbelani bojomu gen ora dicekel-cekel tanggamu iki. Kira-kira tenanan ora? Kira-kira tenanan. Awas senggol bacok kowe. Nggih apa ora? Bojone kok gemek-mek piye? Jadi sastra Al-Quran itu diibaratkan ketika mereka menolak ketidakmampuan orang-orang yang ingin mendatangkan sesuatu yang semisal Al-Quran. Itu diibaratkan seperti laki-laki yang punya istri, istrinya diganggu laki-laki lain. Kira-kira pertentangan yang dilakukan oleh orang yang punya istri ini tadi hebat gak kira-kira? Ora usah utek-utek bojoku. Senggol bacok kowe. Wedok akeh kok ganggu bojoku. Ora trimo, Mas. Kok boleh nek sinetron kan ngantos ngono kae ya. Gak terima nek bojone diganggu wong lanang ya. Di ayat Al-Qur'an itu kaya nek ana wong sing kepengin nekakno kaya ayat Al-Qur'an niku nentange kaya wong lanang sing bojone diganggu wong lanang. Mbuh iso diibaratno kaya ngono mbuh piye? Ya maksudnya temenanan. Bener-bener nek memang iku bojone ya tetep nek ana wong lanang sing ganggu bojone ya tetep dimusoi nggih. Dimusoi. Pengine ya menang aja nganti kalah. Kudune kono sing mundur. Aja malah kowe sing mundur. Wis kono-kono pek bojoku kowe pek. Mau tak golek liyane ya aja. Mpreh bojone wis elek terus kono-kono pek aku tak golek liyane ya aja. Pengine wong wedok ya nek diganggu wong lanang liya ya bojone ya nglindungi. Ini dia ibaratna kados ngoten niku wau. Raddat balaghatuha da'wa mu'aridhiha raddal ghayuri yadal jani anil hurami. Mbuh nek Arya nek pacare diganggu wong lanang liya kira-kira ngamuk ora ya? Golek mulai. Tak bojone umpama ana adine diganggu wong lanang liya kan ya ora trima. Ora usah macam-macam karo adikku kowe, pateni kowe. Tentunya kita sebagai seorang laki-laki akan membela mahram-mahram kita ketika mencoba diganggu oleh laki-laki lain.
Punah laha ma'anin kamaujil bahri fi madadin wa fawqa jauharihi fil husni wal qiyami wallahu a'lamu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.